Pun kula terangno masalah hijrah, masalah walladzina hajaru fi sabilillahi tsumma qutilu aw matu la yarzuqannahum wa rizqan hasanah. Terus ayat niki turun dalam konteks hijrah sing nyata, nyata terkait ruang dan waktu. Terus kita tahu nak Madinah Mekah niku saniki dihitung 460 kilo, pinten 460. Jadi secara fisik jelas tiang hijrah niku menempuh jarak 460 kilo. Niku wonten sing dibunuh orang kafir, dibantai di tengah perjalanan. Ada yang mati normal karena kecapean. Sing ngalami niku sedanten tetep diwales Allah rupane napa? Swarga. Kemudian setelah tahun 10 Hijriah, nggih tahun pinten? Sedasa napa? Hijriah. Berarti Nabi sudah umur 62, 62 hampir 63. Mergi kula nate ngitung nak umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Teng Mekah niku 13 tahun dadi nabi. Berarti Nabi pas hijrah niku tahun pertamane niku 53. Nggih, tahun pertamane hijrah niku berarti Nabi umur pinten? 53. Berarti kalau tahun ke-10 nggih Nabi sekitar 62 nginjak pinten? 63. Nah, niku ba'da Fathu Mekah niku tanggal 10 Ramadan tahun ke-10. Ya, Fathu Mekah rata-rata ulama ngitung pinten? 10 Ramadan tahun pinten? Ke-10. Niku Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Saiki ku ora ana hijrah sause secara fisik hijrah ku wis ditutup. Walakin jihadun wa niyatun. Sing ijek karek niat ambek jihad, ambek berjuang. Niki rungokno mawon nggih, kula tak maca hadis-hadis sahih. Terus akhirnya Nabi ngendikan gawe kesimpulan al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Sing darani wong Islam sing wong Islam liya selamat sangka polahe tangane lan polahe lisane. Terus wal muhajiru te wong kang hijrah ning era ba'dal fathi iku man sapa wonge hajaro kang gelem ninggal sapa man. Ninggal ma ing perkara naha kang nyegah sapa Allah anhu sanging ma. Terus sinten mawon sing ninggal barang maksiat niku berarti statusnya disebut napa muhajir. Muga maknane muhajir ninggal asli maknane nisbate fisik ya ninggal kota Mekah menuju kota napa? Medina. Berarti nak perilaku ge ninggal barang elek menuju barang napa? Apik. Lah niku setelah fathah, setelah Fathu Mekah disebut wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu, sing darani wong hijrah iku sing ninggal apa sing dilarang Allah. Pun niki riyen nggih, terus niki dadi pengetahuan. Nah, kemudian ada masalah-masalah politik ya, masalah-masalah macam-macam. Atau sama misalnya kulo nate neliti nggih, neliti biografi sing wonten teng Quran. Niki rungokno tenan nggih. Zaman Nabi Sugeng itu selalu ada daerah-daerah sing disebut Ardisu. Misalnya Usoyah, riyin wonten daerah jenenge Usoyah, Zakwan, Ri'lan. Itu daerah-daerah sing dicap Nabi daerah buruk. Kemudian kalau era ulama-ulama Irak, Irak sing saat ini terkenal, itu ya dianggap Ardusu. Ke Irak yang sekarang itu bekas Babylon sing dulu kota sihir. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila napa Harut wa Marut. Terus macam-macam ya. Kemudian ulama itu khilaf, kalau Anda hidup di negara yang enggak prospek, boleh pindah. Di mana di tempat Anda pindah itu menjadi nyaman beribadah. Ini rungokno tenan. Misalnya sampean ditakdir di kota Jakarta, pas kota. Di situ misalnya banyak nightclub, banyak maksiat. Itu terus misalnya terus pindah teng mriki, teng Beduan misalnya, teng desa. Tapi genti dosa ngrasani hasud, drengki. Dadi nek ning kutha dosane pornografi, nek ning desa dosane napa? Hasud, drengki, ngrasani macam-macam. Lah, itu terus gimana? Ada ulama yang berpendapat jika semua bumi yang kamu katakan buruk buat tinggal malah ra ono sing nyembah Pangeran. Jadi sebaiknya gak usah pindah. Mboten usah apa? Pindah. Tapi kamu punya niat bahwa ikut mengisi Jakarta itu ben tempat itu ada yang soleh. Ya, ada yang apa? Soleh. وهكذا. Dan itu pendapat ulama yang dibenarkan إلى يوم القيامة. Karena kalah dengan bukti, misalnya Australia pertama ada Islam ya baru kayak wong mahasiswa sing kuliah di sana. Mungkin sebagian juga ada jamaah tabligh, ada orang bisnis, macam-macam. Sehingga Australia menjadi ada Muslim dari minoritas lama-lama jadi komunitas ya, dari minoritas lama-lama jadi komunitas tertentu, lama-lama dimaklumi, mungkin lama-lama juga jadi mayoritas. Begitu juga ke Inggris. Pertama dulu wong Islam ning kono buruh, suwe-suwe sugih. Sesuai kelar tuku Manchester City, tuku macem-macem, jadi bos. Jadi napa? Bos. Wong kafire sing dadi napa? Buruh. Lho nggih to nggih. Pertama ya wong perantau-perantau, suwe dadi wong sugih, kados sinten, Al Fayed niku. Al Fayed terus ilat Inggris nak darani Dodi napa? Fayed. Niku ilat Arabe napa? Al Fayyad. Wong sing akeh duwike wong Arab nak darani napa? Al Fayyad. Duwike saking akeh. Fayyad itu melimpah. Nah, itu yang kita benarkan. Niki rungokno tenan. Karena kalau teori hijrah itu, niki ben roh sampean, biar teori yang bahwa hadisnya Nabi itu tidak main-main. لا هجرة بعد الفتح. Teori hijrah itu sudah selesai. Berarti teori hijrah secara fisik dari bumi buruk ke bumi baik itu sudah nopo? Selesai. Yang ada adalah ولكن جهاد ونية. Yang ada itu masih jihad dan niat. Jihad itu niat berjuang لإعلاء كلمة الله. Niat itu sebagai ngurip-ngurip agamanya Allah. Mboten, niki rungokno tenan nggih, ben sampean optimis. Sekarang kalau dibalik, misalnya orang yang sudah Islam di Inggris 10, merasa Inggris itu daerah Kristen, bu Anglikan, bu nopo-nopo, terus pindah di Mekah. Berarti Inggris sama sekali gak ada Islam. Berarti kowe ngosongno bumine Allah sangka wong sing nyembah Allah sama sekali. Andai kan sampai Anda baca hadis itu, tentu fatwa Anda, misalnya Anda jadi ketua MUI, Islam yang ada di Inggris 10 pindah saja ke Mekah. Yang di Papua yang minoritas pindah saja ke Jogja. Wah, nanti yang sudah kadung ada Islam akan menuju daerah sing wis Islami akeh. Corong Jawa malah nguyahi segoro kan. Nguyahi napa? Segoro. Sing ngono beban, ora nggo dhuwit malah dadi bebane wong akeh kan. Buat ini penting. Makanya Nabi ngendikan ولكن جهاد ونية. Nah, ternyata hadis itu lebih benar. Ini ku era sahabat itu banyak yang ketika di Medina itu gak tertarik karena Islam banyak, terus pindah ke Kufah. Itu yang melakukan itu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu pertama sahabat alim sing ninggalo Medina. Beliau hidup teng Kufah. Akhirnya Kufah dan di sentral Islam, termasuk akhirnya pinter Imam Syafi'i yang mergi urip teng Mekah, teng Kufah. Pinter Syekh Abdul Qadir Jilani mergi urip teng Baghdad. Baghdad kuwi kawasan apa? Kufah. Mulane sanad-sanad Quran akhirnya pindah Kufah. Sampeyan saiki pikir, Quran anane Mekah Madinah, tapi sanad aline teng pundi? Teng Kufah. Sanate Ibnu Katsir tok Kanjeng Nabi ku bulet mergo Abdullah bin Katsir niku ngaji bi Abdullah bin Sa'ib. Abdullah bin Sa'ib tesih ngaji bi Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngaji Ubay bin Ka'ab. Berarti munculot pinten? Papat. Ubay bin Ka'ab lagi ngaji ning Nabi. Cepet Imam Asim. Imam Asim tiyang Kufah. Imam Asim di guru jenenge Abdurrahman As-Sulami. Ini langsung ngaji Sidina Ali. Sidina Ali ngaji sinten? Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Sayyidina Ali pindah teng Kufah. Di Mekah sing pusat Islam sanate bulet. Tuke Kanjeng Nabi. Kufah sing adoh keng Mekah, adoh keng Madinah. Sanate cepet mergi wonten sinten? Sayyidina Ali. Sebab itu terus Kufah jadi sentral Islam. Kufah, Basrah, Baghdad itu satu kawasan sing saiki disebut napa? Irak. Si Abdul Qadir teng mriku, paham ya? Imam Syafi'i pintere teng mriku, Imam Abu Hanifah pintere teng mriku. Niki rungokno tenan ya. Sehingga kita tidak perlu fatwa, misalnya orang Islam yang sekarang di Amerika, di Inggris, di Swedia, macam-macam. Asal jangan kecelakaan kayak di Swedia. Swedia itu agak kecelakaan. Pertama orang Islam di sana dikenal itu Islam Ahmadiyah. Di pertama sing gowo teng Swedia Islam apa? Ahmadiyah. Jadi langsung di Nabi loro. Wangel udah danane pun. Itu satu-satunya daerah minoritas sing ana Islam pertama napa? Ahmadiyah. Jadi angel dadanan karena pertama yang datang Ahmadiyah. Paham gitu? Jadi sampean bertahu titik perkara. Jadi hadis itu ada di Bukhari, di Muslim, Mang Nabi ngendikan لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية. Berarti sudah ada teori kalau kamu nggak nyaman di satu daerah yang minoritas, kamu harus ke mayoritas enggak. Ya kemana saja asal Anda niat baik dan ada peluang baik, lakukan. Itu ada seorang tanya sama Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, saya di sini bisa baik." Nabi ngendikan العباد عباد الله والبلاد بلاد الله فحيثما أصبت خيرا فأقم. Negara ya wae Pangeran, kabeh kawula ya kawulane Pangeran. Pokoke kaya entuk apik ning kono ya semukim ning kono. Nah, itu yang menginspirasi Islam-Islam Gujarat, mangkon Aceh, dagangan itu rabi barang macam-macam, terus jadi Islam teng pundi? Aceh. Nah, Aceh sanak putune ponakane do ning Ampel, ning Ampel. Terus ono Raden Fatah pindah ning Demak, ning Demak, suwe-suwe tok Jipang Panolan. Suwe-suwe terus tok Jogja, Sutowijoyo, Bu Hadi Wijoyo, terus tok sampeyan barang ini wis endi sing ketemu, wis pokoke endi sing nyaman cocok. Terus nomor faktore katut babon, mbok katut jago, wis pokoke angger cocok untuk ridane Allah nggih. فحيثما أصبت خيرا فأقم. Di mana saja kamu menemukan kebaikan, فأقم, maka kamu harus di situ. Paham? Maka kamu harus nopo? Di situ. Kalau tak cerita sejarah ben sampean ngertos betapa pentingnya teori hijrah itu dianggap selesai. Ketika Fathu Mekah, kalau cerita itu tidak bosan-bosannya. Ketika Fathu Mekah itu tahun 10 Hijriah, disempurnakan oleh Abu Bakar. Klimaknya itu Mekah benar-benar dikuasai Sayyidina Umar. Sistem negara sudah jalan, negara dalam kendali Umar. Niku konco-koncone Sayyidina Umar sing asli Mekah niku disurati. Yang sudah hidup di berbagai daerah. Ada yang zaman niku mun teng Azerbaijan, teng Tajikistan. Sing nanti suatu saat nanti jadi daerahnya Imam Bukhari sing terkenal Al-Jami' Sahih sing ngarang kitab Bukhari, anak turune. Mbok kamu sekarang ke Mekah saja, karena sholat di Masjid Haram itu sebagaimana 1000 nopo sholat di masjid yang lain. Dan Mekah sekarang aman. Ini rungokno tenan. Mekah sekarang apa? Aman. Dan beberapa sahabat yang kelas 2, kelas 3 yang tidak akabiri sahabat, banyak juga yang kepindah ke Mekah. Apa yang terjadi? Di Mekah bangga mereka karena في أرض الحرام Baitullah. Tapi apa yang disarankan oleh sahabat-sahabat senior kayak Salman Al Farisi? Dimatikan teori itu. Memang Mekah kota suci dan sholat di masjid Mekah sama dengan 1000 sholat. Tapi اعلموا أن الأرض لم تقدس أحدا. Kamu harus tahu bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Abu Jahal itu lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Abu Lahab lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Semua penduduk Mekah itu sing ngusir Nabi. Jadi اعلموا أن الأرض لم تقدس أحدا, bumi itu tidak bisa mensucikan orang. وإنما يقدس الرجل عمله. Jadi sing iso nyucekno wong napa? Amale. Terus Salman Al Farisi nyurati ولكن انشروا في بلاد الله وعلموا فإن التعليم دأب الأنبياء. Kamu menyebar saja di seluruh penjuru dunia dan ajarkan Islam karena mengajarkan Islam dan menyebarkan Islam itu دأب الأنبياء. Semenjak itu tidak ada teori sentralisasi di Mekah. Nah, delalah era Ali Muawiyah ada konflik. Ada konflik barokah luar biasa. Konflik Sayyidina Ali Muawiyah, sahabat-sahabat yang buatan derek-derek menuju Cina. Zaman itu memang Cina populer sekali. Lah, yang menuju Cina itu terus ada yang tersesat ke Selat Malaka. Itu terus diantaranya muridnya Sayyidina Ali urip teng Pase, teng Aceh, teng Sumatera lah yang jelasnya. Sehingga Islam di Aceh itu tua sekali karena rata-rata sejarawan yakin Islam di Aceh itu zaman sinten? Sayyidina Ali. Jadi kowe kudu roh. Jadi akhirnya artinya andai kan teori hijrah itu dipakai, tentu semua ini haram karena menuju bumi yang belum nyembah Allah. Gitu, paham ya? Andai kan teori hijrah itu dipakai, berarti perjalanan ini haram semua kan, dari Mekah Madinah malah menuju bumi yang belum menyembah Allah. Tapi kalau pakai teori دأب الأنبياء bahwa menyebarkan Islam itu watak para nabi, malah keinginan kita dari yang tidak ada menyembah Tuhan kita ke sana biar ada yang menyembah Tuhan. Ojo malah tahsilul hasil rebutan tongkat masjid itu malah perkara. Mulane kula anggere ngomong santri-santri kula ki ora usah urip ning Rembang, ning Rembang wong alim pirang-pirang mesti mahjub. Ben dadi kiai ning Irian Jaya ta ning Papua, kan iso kiai level provinsi, paham ya perkara itu kan. Jangan-jangan kita sekarang dicoba Pangeran hasud iku mergo gawane nguyahi segoro, paham ya, tahsilul hasil. Jadi paham ya, jadi ini penting. Meskipun kita mungkin nggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam secepat ini menyebar di dunia itu barokah fatwane Salman Al Farisi dan beberapa sahabat annal ardo lam tuqaddis ahadan, bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Bukti ini Abu Jahal lahir ini Mekah, uripe ini Mekah, kelakuane ora karu-karuan. Sing wong Madinah lahir ning Yasrib, pedalaman, jadi sahabat nopo Ansor. Semenjak itu sahabat itu gak pati fanatik urip ning Mekah. Mulai sahabat akabir sahabat tidak ada yang hidup di Mekah. Mulane sanade Abdullah bin Kasir sing wong Mekah. Tuke Kanjeng Nabi dhisik Imam Asim sing uripe teng Kufah. Lha iku sirine kena apa Imam Asim uripe ning Kufah tapi luwih populer timbang qiraah napa Ibnu Kasir. Mergo sanate luwih cepet tok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku Pangeran. Dadi kersane ngoten. Ya kowe ora roh karepe Imam Asim wong ndi ora roh. Ibnu Kasir wong ndi ora roh. Pokoke roe juara untuk hadiah wis. Wong seneng Quran kok ngono tok piye. Mbok gedhingi ku ya dosa, mbok dukung ya tambah dosa, wis ya wis barno. Tapi kayak ben roh duduk perkara. Paham ya, terus kula suwun nggak boleh menafsirkan Quran kecuali dengan hadis sahih. Lah, hadis sahih paling masyhur di Bukhari Muslim itu memang Nabi berkali-kali ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Nah, begitu juga sekarang ke mall misalnya, orang ngajak anak cucunya ke mall atau ngajak ponakane marung ning warung rodo enak, itu juga termasuk jihad dan niat. Ketika sudah menanamkan kalimat tauhid. Saya pernah baca, ya. Memang saya benar-benar baca kitab, buatan-buatan akal-akalan kulo. Ada seorang wali yang akan jadi wali terus sampai mati ketika tausiah alal ahli, agak longgar pada keluarga. Misalnya begini, ini yang saya alami mawon nggih, mboten saya nyontokno wong liya, sing kula alami. Kula nglatih anak kula salat, wis salat Allahu Akbar. Dan bagi saya Allahu Akbar itu kalimat yang spesial. Anak saya sujud. Ya sudah membaca subhana rabbiyal itu bagi saya spesial sekali. Tentu kalau sampean memang mukmin betul, mukmin sejati, kamu nggak usah pakai status itu anak kamu, sok ben mangan tau ora, itu goblok ya, itu bodoh sekali kalau kamu pakai status itu. Ini anak saya sudah bisa melafatkan kalimat thayyibah, yaitu Allahu Akbar. Sudah bisa sujud. Ini spesial. Sesuatu yang spesial itu harus dipertahankan. Caranya gimana? Minimal seorang anak itu jangan kecewa sama bapaknya. Nah, anak senengi jajan ya jajanno. Nak senengi mangan enak kayak mangan enak. Tapi semuanya ini demi mengawal kalimat tauhid dan kebenaran-kebenaran Islam yang kamu tanamkan. Jangan sampai kamu jadi kiai zuhud yang anak dikekang, kemudian anak ini pertama numpak sepeda motor disilihi kancane sing ra salat. Pertama nyetel tip ya disilihi tanggane sing ra salat. Sampai anak itu terus ngidolakno keluarga sing tidak salat karena lebih sehat kata dia. Sistem ini bar maghrib untuk TV haram, dolanan haram. Anaknya trauma. Lah, tua-tua anak nakal, mergo mulai cilik ora tau ngidolakno napa? Bapak. Nah, ini di sini sirinya kenapa semua nabi itu melonggar anaknya. Kanjeng Nabi ini nak sholat niku ditumpaki Hasan Husain. Nggih mendel mawon. Dijak sholat padahal dijak numpaki Kanjeng Nabi nak pas sujud. Bahkan kabeh ulama rawi mengatakan ketika malaikat Jibril janjian ambek Nabi mboten saged masuk karena ning solowongan tempat sarene Nabi wonten jirwan. Jirwan iku kirik. Anak asu cara mriki lho. Kirik. Jirwan iku asu. Mergo Hasan Husain iku dolanan napa? Asu. Saiki mulane anak kula nu dolanan pitik, dolanan wedhus mlebu kamar rata amuk, ijek enteng dhewe dhisik Hasan Husain itu dolanan asu. Tapi itu tadi berangkatnya adalah ngawal tauhid. Jangan sampai anak kita ini kecewa oleh kita. Padahal kita tahu dia sudah punya sesuatu yang spesial, yaitu kalimat nopo tauhid. Lha iku sing disebut wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kowe nak pancen nabi tenan, ulama tenan, kalimat tauhid harus kamu jadikan kalimat yang abadi fi aqibihi, dalam turunan. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dikatakan bapak tauhid karena dia obsesinya satu. Pokoknya kalimat tauhid harus menjadi kalimat sing abadi fi aqibi ning turunane Ibrahim. Ngeri Nabi Ismail lu gak paham apa blas, tapi tidak bangun Ka'bah. Padahal dia tidak paham. Aris yang sekarang jadi Hijir Ismail, kabeh ulama mulai Aris itu dhisik nggon nyancange wedhus Ismail. Ismail ora roh nek iku kota suci. Jadi sing sekarang Hijir Ismail dhisik Aris omah-omahan nggon wedhuse sinten? Ismail. Ibrahim ora ngloro itu ngi kota suci, meneng ae lho mergo saking moh ngecewakno napa. Tapi lagi-lagi saya itu sendirian. Kulo nu hormat be anak, tapi iki diloroi. Bahkan keluarga saya yang lebih tua di bangsa ngloroi. Anak kok mbok manja mari ngelamak. Padahal saya itu tidak pernah manja anak. Pikiran saya itu sederhana. Saya pasti mati. Setiap saat saya mati. Dan yang meneruskan tauhid itu pasti anak saya karena saya mati. Ya, tapi ya itu memang nggak populer. Bojoku pancen tak tanam, no. Jogeman wani anak kualat kita omong yang jadi memang kan gak lazim. Tapi saya tanamkan terus ke jogeman ke wani anak nopo kualat. Umumnya orang kan bilang anak jo wani wong tua kualat. Ora iso cara anak iku rong mukallaf. Jadi gak bakal kualat nak wani kuwe wong rong kena hukum. Artinya statusnya dia tidak punya dosa kan indallah. Kowe dosa wis bek. Jadi cara kula wong tua wani anak sing kualat, ora kok anak wani wong tua. Dan ini tidak aliran sesat, ini yang benar itu menurut saya. Karena anak belum mukallaf kan? Paham ya? Jadi kulo suwon latihlah sekuat-kuatnya. La ilaha illallah itu kalimat yang spesial. Mulane kulo nu ora seneng wong khawarij. Wong khawarij itu wong paling gak ngregani la ilaha illallah. Angger ana wong dosa gede atau maksiat dianggap wis metu sangka iman. Padahal iman itu tidak bisa dibatalkan. Iman itu tidak bisa nopo dibatalkan. Karena kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Ya, kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Delok teng hadis-hadis sahih. Wong sing rokok ratusan tahun pasti akan dikeluarkan meskipun ning atine ana sithik sangka kalimat la ilaha illallah. Pertama misqala dzarrah, suwe-suwe nisfu napa? Dzarrah. Wong Khawarij bento. Pokoke angger wong mukmin kok wis dosa gedhe berarti imane ora ana gunane. Iku padha karo darani kalimat la ilaha illallah kalah ambek napa maksiat. Ya maksiat iku pira to kadare wong nganti ngalahno kalimat napa? La ilaha illallah. Dadi paham gitu. Ya iku termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid niku ibadah. Lagi disebut Fathul Muin wa yusannu at-tausi'atu alal iyal. Wong disunatno ngelonggar kenikmatan ning anak mumpung urung mukallaf. Sementing aja sampai kecewa be sistem keluarga, nggak suwe-suwe kecewa be sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah anak wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah, iku kudu mbok dukung. Nah, si cilik dolanan kayak dolanan, termasuk hebat Rasulullah. Bahkan Hasan Husain nate dolanan jerawat dibeto mlebu kamare Nabi. Nabi ki mboten ngloro iki meneng emang. Lah nek iku mbok praktekno kita taqabbal wa minna taqabbal ya karim kan. Ya, tapi itu nyata, ini tarikh. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dongane napa fahab li min ladunka waliya yaritsuni wa yaritsu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radiyya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Yang ke santri iku napa le? Wong liya. Paling pedak khol kowe difatihai. Mbek pedak sumpek santri meling golek kuburan. Iku yang ngenteni sumpek. Tapi nak anak, mbok niat matihai bapake mbok ora, angger anak mengamal soleh, otomatis entuk kiriman napa? Amal. Ora ono idza mata ibnu adam inqatha'a amaluhu illa min salasin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi. Kowe angel kan sedaqatin jariyan butuh sugih. Ilmin yuntafa'u bi ke butuh ngalim, ora kabeh kan. Au waladin solihin jek enteng, anak kan kowe mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas. Nah, cara kula milih yang ketiga mau au waladin solihin. Kan hanya butuh status soleh. Soleh kelas-kelasan. Soleh pertama yang penting lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kulo ndak akan bosen ngomong ini sampai kulo mati. Ini wow, wong tua iku kudu hormat anak. Kulo maca teng kitab Mizan Kubro ngeten. Wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kula cara pantes basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darani sesat. Jadi adabe para nabi mulyakno anak karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa, tauhid. Paham ya? Mulane sampean delok teng kene critane Quran iku nak ndelok hubungane nabi be anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk وبرا بوالدتي. Sebagian rebano وآتيناه الحكم napa صبيا. Mergo mulai cilik nak dididik mesti padha-padha kena khitab يا يحيى خذ الكتاب napa بقوة وآتيناه الحكم صبيا terus وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. حنانا maknane iku sifat aris, sifat seneng. حنان maknane seneng, nyaman. Jadi hubungannya anak mbek wong tua kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu, tapi sudah diikat kalimat nopo, tauhid. Kan lucu kan, ini rungokno tenan iki. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafadzno لا إله إلا الله haram dipateni. Berarti Ruhin haram dipateni mergo apa? Nglafadzno لا إله إلا الله. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Wong nak wis Islamu haram donyane mbok gasab, haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? حرام دمه وماله وعرضه. عرضه harga dirine. Dikira oleh ngomong wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku koyo manuk ketulup iku ora oleh. Lane rata-rata ulama nak ketemu wong gayane gaya awam, perkara nak kowe ngomong ilmu berlebihan, padha karo gawe suasana ndekne koyo manuk ketulup ha. Mulane rata-rata ulama sing kaliber tenan nak ketemu wong wis guyon. Nek apa kok kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok goblok ya kan. Lha iku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok, kowe ketok napa? Pinter. Iku pelecehan napa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena لا إله إلا الله. Nah, lah hanya karena dia karena ditakdir anak terus ora rapati mbok hormati, alasan iku mergo anak. Kan lucu kan? Orang lain yang lafadz لا إله إلا الله mbok hormati, karena dia nasibnya sial dadi anak ora hormati, mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibnya bojomu. Elek gara-gara dekne bojomu terus wajib takzim mbek kowe. Padahal kowe wajib takzim dekne mergo dekne nglafadzno لا إله إلا الله. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah, paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan soleh, tapi anak bojo ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak, dadi bojo. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran hadis. Semua polanya Nabi itu begitu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. Dan Ismail pasti ora paham, cek cilik, tapi sudah dikenang Quran وإسماعيل. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita, niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayoh, kiai. Bapak kiai, kiai tenan wayoh. Bocahe kanca kula niku ngajine Jurumiyah Taqrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayoh. Ya wayoh iku rabinah lho jenenge wayoh, napa, poligami niku. Ya sebagai seorang anak bela boke terus gak takzim mbek bapake. Gara-gara bela boke gak takzim mbek bapake. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takzim. Bapaknya pancen wong alim tenan. Yo ngalim cangkeme barang, yo ngalim pinter deh oleh. Tak akoni pinter bapak. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh, tak takoki, lho kowe saiki nyucup meneh. Kena apa kok nyucup meneh? Padahal kowe muangkel. Iya, angen-angen kalah debat Pak Gus kula. Bapaknya yang kelar ingin. Bapak tenan, bapak kandung. Cung. Umpama kiai wayoh kita tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Ya tetep kula nyucup. Alasan apa? Ya mergi kiai kula. Lah aku malah loro statusku. Ya kiaimu ya bapakmu. Kalah ya. Mergo cilike yo diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapak. Lah aku malah loro, ya kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak am sehingga kowe berhak protes. Nak kiaimu nasibe apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir angenan bener. Wong nak kiaiku wayoh aku tetep nyucup, tapi nak bapakku kok gak. Padahal statusnya bapake loro. Padha saiki bojomu nglafadzno لا إله إلا الله, statuse loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lah wong nglafadzno لا إله إلا الله plus. Fungsinya banyak kok malah ra mbok hormati. Perkarane trimo wong wedok, jare cara Yogya kanca wingking, jare kok, waduh, malah-malah ora kabeh istilah yo. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafatno kalimat tauhid. Anak ya sok ben sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungannya mbek Ismail disebut apa? وجعلها كلمة باقية في عقبه. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi tok anak turune. Sebab iku Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti somben wong ning kuburan dadi Gus gede kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong, sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Somben nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takoki من أبوك kan jawab sinten? Ibrahim. Jadi kula ngalime ngeten sampean padha mek Ruhin, paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku. Tapi wong piye bener. Lah, misale kula salime ngeten, bapak kula kiai, sampean ning kuburan padha. Bapak sapa? Ibrahim. Ruhin takoki, sapa kan bapak? Ibrahim. Ya itu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah إلى يوم القيامة. Ya saiki ora, wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumat cah ben ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kulo nu mboten sombong, anak kula nu kelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jak bahas mati. Nggih biasa mawon, sing kelas 6 SD nggih biasa tak jak bahas mati. Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, tidak usah senang di rumah di orang. Sering tak jak lunga dhewean ngebis, karena tak latih. Jangan sampai nanti senangnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati kok seran. Kadang seneng, kadang ora. Tidak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran seneng karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa, nanti saya mutung. Tak latih, sering hidup sendiri, sering biar gak kulino taklek, gak kulino apa taklek. Sama tak ceritani, kenapa ilmu saya manfaat? Di antaranya gara-gara gawe kopi dewi. Lho, kulon pertama, saya itu kalau bikin kopi jam 4.30 itu bikin sendiri. Karena sederhana teorinya, sampean ben roh ilmu ulama ya. Allah kan dawuh فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. Kamu baca tasbih sebelum matahari terbit. Sanggup aja 4.30 atau jam 5 lah. Gus, tangi turu kepengen gawe kopi. Entahlah, nanti kalau saya sudah tua mungkin tidak kuat. Kalau masih kuat pun tidak saya bikin sendiri gawe kopi. Teori saya sederhana. Gusti, kula nu nak gak badhe gawe kopi ini badhe seneng. Nak badhe seneng mengke kula eling jenengan. Nak jenengan maringi rezeki kula kopi terus melek terus seneng. Ke kopi nu radi kados wine, kadi kados khamr, nanti kata apa? Khamr. Dadi rodok mabuk Khoyal iki. Jare kanca kula, "Kenapa kowe seneng ngombe kopi?" "Walah Gus, nglalekno utang." Mergo sejarah kopi, saya pernah baca sejarah. Kopi di Italia pertama itu jek darani wine of Arabic. Mergo wong pertama Itali, wong Itali ngombe khamar, bareng kenal pedagang Arab ngombene kopi, bareng diombe kok padha-padha nglalekno masalah. Mulane jek darani wine of Arabic. Mulane wong Itali nak darani kopi iku wine wong Arab. Pamane khamare wong napa? Arab. Mulane kena apa santri wong melarat seneng ngopi iku rodok khamar, Pak. Mergo padha-padha nglalekno napa? Masalah. Jadi ada orang Eropa itu pernah lama darani kopi iku wine wong napa? Arab, wong Islam. Ya tak dudono sejarah. Mulane nek ape ngopi sing eling Pangeran, mergo rodok napa nyabu, paham ya, rodok napa? Nyabu. Nah, artinya sederhana, niki mboten kula mboten ujub mboten, tak contokno sing kehidupan kesehari-hari. Mergo خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Wes ki ape seneng. Ape seneng gawe kopi, nak kowe dhewe sing lakoni kan ndak banyak taklek. Taklek itu menggantungkan sesuatu pada orang lain, jenenge napa? Taklek. Misalnya gugah bojo. Yo nak bojoku tangine mbek senyum, nak mbek merengut. Berarti untuk seneng kan ngenteni bojoku tangi, cekatan, mbek senyum, gawekno kopi sing takarane pas, ora kemanisan, ora kelegene, sesuai selera aku. Takleke lima hal. Padahal kemungkinan tangi merengut, batal sitok kan. Utawa pas ramah tapi gawene ora pas. Utawa ramah pas tapi engko sik tak ning jeding suwi. Jadi ya Allah, saya tidak akan mengorbankan kesenangan saya dengan taklek lima hal. Bodoh sekali kalau saya seneng jenengan tak taklek lima hal. Dan agak dhewe kan wis. Keliru ya keliru kelirune dhewe. Sale gak pas pasti apa dhewe. Nggih bolak-balik kula pe kopi ra roh nggone sendok kok sendok ra roh ning ndi, aduh. Nggih sering di besok kapok. Itu saya itu saking senengnya Pangeran itu bahkan takut saya mengganggu istri saya. Bukan karena saya takut istri, takut senang saya sama Allah itu tak taklek. Loh, betul loh, saya ngaji di sini itu karena aku seneng Pangeran. Umpama saya ngaji karek Rugen ki sama, senengnya podo. Karena bagi saya ngaji itu skore dihitung Pangeran. Bahak ngaji istiqomah, skor ya sudah. Gak urusan sing ngrungokno sapa, setan, bu iblis, bu wong, bu malaikat ora roh. Begitu juga saya kenapa seneng pergi sendiri ya gitu. Lu ngambek wong nak ganggu wong dolim. Nak wonge ra pas sikape kok aku taklek. Seneng Pangeran kok kakean taklek. Dhewean wis gak usah taklek. Jadi kenapa wali-wali Tuhan tuh seneng sendiri itu barokahnya dia nggak mau taklek, dia nggak mau seneng mbek Allah ditaklek, digantungkan. Padahal syarat saya jadi wali kudu seneng. Jadi ciri utama wali لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Gak dirasa wedi, gak dirasa susah. قل بفضل الله برحمته فبذلك فليفرحوا. Lah, seneng tuh tentu kan butuh sekian perangkat karena kita kadang bersentuhan sama pihak lain. Itu tadi, jika Anda seneng ngopi dek bergantung, gugah bojo. Kemungkinannya kan lima hal tadi. Tangi merengut. Lalu lucunya kemungkinan pertama itu paling sering. Nah, itu kan bertaruh sekali kan. Pemenang kowe rapati kelar nafkah dek gugah bar. Wah, malah perkara. Wah, itu potensi keburukannya kan lebih lebih banyak kan. Lah, wong kok berjudi, paham nggih? Wong kok apa? Berjudi. Gawe dhewe kan beres. Gawe dhewe wis ngombe kopi, ngefly sithik-sithik, wes damai napa? Damai. Jadi wong nak seneng Pangeran tenan, bahkan perangkatnya disiapkan sampai begitu. Lho, kula nate diloro ibu kula, kowe mbek anak aja nganti ngono. Mari sampeyan anak ngene-ngene. Ya kula nggih tetep mawon ngeten. Bukan saya muji anak saya mesti soleh, boten. Saya tahunya anak saya ini sudah sujud, sudah melafatkan kalimat thayyibah. Bagi saya ini spesial. Coba orang kafir puluhan tahun nganti Allah ngutus nabi. Tak warai nggih carane sampean syukur. Saiki Abu Jahal ku kafir puluhan tahun, Abu Lahab kafir puluhan tahun. Nganti Allah ngutus Rasulullah Muhammad ngelibatkan Jibril mau demi nglafatno tauhid. Artinya kekafiran ini mau dihilangkan sampai ngelibatno Muhammad, Jibril, Mikail dan beberapa malaikat. Mau nggo ngilangno kekafiran ben do nglafatno لا إله إلا الله. Tapi sekarang kalimat ini sudah jadi rutinitas. Saiki anak nglafadzno la ilaha biasa. Sing ra biasa ku nak nyucup kue di depan umum terus takzim dikongkon nurut. Lah, budak rak yo nurut. Manuk beo mbok ulang rak yo napa nurut. Asu nak mbok ulang rak utekem lho lemel. Nek sekedar nurut, asu mbok latih yo nurut. Mbok yo sekali-kali obsesi kamu itu kalimat napa? Tauhid. Lah, nek wis ngono iku disebut وجعلها كلمة باقية في عقبه. Sifate Ibrahim wong sing gawe kalimat tauhid diabadekno, ditanamno ning anak-anake. Iku sirine kena apa aku hormat be anak. Tapi alhamdulillah bojo kula sakniki tak bombardir bedina tak omongi mulai mikir. Saya nak penyentak anak wedi. Wah, ngono nang kualat dir. Mikir nek apa. Jadi syukur kula. Wedi mbek anak kula sih. Kulo sing mulai dukung satu dua yang mulai wonten guru-guru SD. Jogeman ngamuk anak kualat ora Gus Bak. Mbok niat ngenyek, mbok niat dukung ora roh aku, tapi mulai saat tanamkan paham sithik-sithik nak wani anak napa kualat. Ben darani aliran sesat Allah. Mbok wong mulai mikir, anak mbek kowe hubungannya apa coba? Misalnya mbok arani anak em iku kowe mau urun kelon kok ngaku iku anak. Kayak terima ngeloni bojo untuk nikmat terus iku dadi anak. Kok iso anak alasane opo? Tetep iku kersane Allah, tetep iku asete Pangeran. Mulane Nabi sinten, Sayyidah Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Jadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron ya, Maryam niku Imron, إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. Ibuke Maryam dadi wali wedok iku gara-gara, "Gusti, sing teng weteng kula niki saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama Engkau. إني نذرت لك ما في بطني محررا." Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh. Tapi barokah iku malah dia anak Maryam. Bareng dia anak Maryam rodok kecewa. Nah, itu kan masyhur kan. إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. Gusti, wong kula kepengen anak kula ngidmahi agama kok wedok. وليس الذكر كالأنثى. Tentu fungsinya cah wedok ora kaya cah lanang. Tapi wa semanten dia tidak lepas putus asa. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Sudahlah, Gusti, gak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang gak tergoda oleh setan, sak anak turune. Delalah tenan Maryam dia anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane Pangeran. Karena apa? امرأة Imron itu tidak pernah melihat itu anaknya, tapi نذرت لك ما في بطني محررا. Ini anak untuk agama. Lah, saiki wong Islam do katut wong kapitalis. Rumat anak mungkin nak tuwa sing rumat sapa? Iku omongane wong awam, wong ora salat lah iso omong ngono. Lah, kula ora gelem ngomong ngoten niku. Lah, anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain, terus tetap seneng Fatihah, seneng ya ngajar Quran, ya sudah. Kula mboten nate bayangno sampeyan tuwa dirumat anak iki mboten biasa. Zaman rengono anakku wis dirumat Pangeran. Nah, misalnya kena tua dirumat anak, zaman rengono anak mungkin sing rumat sapa? Wong tua, kok ora wong tua meh mbok uripno meneh ben rumat kowe, aneh-aneh. Teori-teori makhluk wis batal terus. Lah, Quran ngeten iki wis mati. Nggih, Quran cerita kados kula wis mati. Orang tuh gak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke sebenarnya إني نذرت لك ما في بطني محررا. Ini anak untuk engkau. Maksudnya akan mengidmai agama engkau. Saiki ora, nyelamati anak ben sok ben ngidmai awake dhewe. Kowe iku sapa kok men dikhidmati anak? Jare Pangeran, kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane njuk apa? Enak. Tapi nak mbok balekno Pangeran kan sakake. Waras ya iku, sing ngerti nak ra apa-apa kok anake dianggap asete agamane Pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain, إن ابني هذا لسيد وإن الله يصلح بين فئتين عظيمتين. So ben gunane Hasan iki sing damekno dua kelompok sing tukaran. Di masyhur yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah sakwise Sayyidina Ali kapundhut, pemimpin diambil alih Hasan, Hasan ikhlas dikekno sinten? Muawiyah. Setimbang tukaran terus pek-pekan. Akhirnya jadi dinasti Umayyah mergo Sayyid Hasan nggak meneruskan warisan sangi sinten? Sayyidina. Jadi eling-eling ya, mulai bakdo ngaji niki aja main-main kalian sinten anak, mari kualat, paham nggih? Mari napa? Ya itu tadi, kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok go amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Apa Anda bisa hormat sama orang kafir kan enggak kan? Lama anak Anda muslim kan berarti status loro, anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan? Ya bener bapaknya kancam. Umpama kiaimu wayuh mbok hormati to ora? Nggih, Pak. Lah, aku malah loro, yo kiai yo bapakmu. Akhirnya bar iku hormatin, tangan-tangan bener, Gus. Statusnya bapak iku loro, Gus, kiai mbek apa? Bapak. Karena wayoh mangkel deh. Padahal nak kiai ini wayoh ini gak berhak mangkel. Yo kudune kan padha wae. Ora iso, Bang. Itu kan secara psikologi, psikologi piye hukum ora psikologi psikologi. Hukum gini apa? Hukum. Paham gitu? Terus kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim, Nabi Ismail niku sing dibakar mesti tauhid. Contoh ketiga, ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kapundut, أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Ketika Yakub kapundut napa? إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Ketika Yakub badhe kapundut, anak-anake diundang, "Cung, kowe bar iki nyembah sapa?" قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah, perilaku kita ya akan seperti leluhur saya. Jadi ora ono pikiran mereka iki warisan, iki aset, bapakku dagang kok ben dadi pedagang. Lah nek ruhin bapakku melarat tak terusno. Mergo niru bapak nak terus-terusan ngono, bapakmu goblok ya karek. Lu coba kalau alasannya terusno, wong-wong sering, lan terusno perjuangan bapak kan apa ya terusno, bapak melarat terusno melarat, bapak bodoh terusno bodoh, lan sing bapake tau ning LP ya terusno. Aneh-aneh wae. Orang-orang gak ono sing bener, teori ini wis gak Qur'ani blas. Terus Nabi Yusuf nggih sami. Nabi Yusuf ketika mromosekno hubungan dengan orang tuanya gimana? Ning gone kanca-kancane ning penjara. واتبعت ملة آبائي إبراهيم. Niku واتبعت ملة napa? آبائي. Ketika Nabi Ismail ditanya teman-teman penjara, "Kamu itu siapa?" "Saya pengikut agamane nenek moyangku, leluhurku, iku آبائي mulai Ibrahim," saterusnya disebut. Jadi artinya apa? Kenangannya seorang Yusuf ya bapaknya bertauhid, paham ya? Paham ya? Kenangannya Ismail ya bapaknya tauhid. Ibrahim melihat anaknya karena ini kader tauhid. Lah saiki wong delok anak iku macem-macem. Pemenang sing duwe kerajaan, duwe aset-aset bisnis. Mulane kula niku alhamdulillah mulai riyen, dan ini saya tidak merasa paling benar ndak, karena saya tahu ini ya dari bapak saya. Dulu bapak sama saya itu hormat sekali. Anaknya bapak paling dihormati bapak itu saya, karena saya mulai cilik bapak yakin aku paling alim. Mulane pang kula ngalim ora pati ora sing gawok. Kula riyen pertama lahir mbah kula ngendikan sampean putuku sing alim Baha. Pas kula SD nggih ngoten. Kakak-kakak saya itu SMP semua kecuali saya, karena mbah saya dulu ngendikan, bapaknya bapak itu ngendikan sampean Baha ora usah sekolah. Sampean sing alim Baha. Ya itu agak merugikan saya sebetulnya. Karena ketika aku alim jadi ngomong wis kayak ramalane mbah bae jadi waduh, akhirnya kan enggak dianggap spesial itu karena sesuai ramalan para nopo leluhur itu. Wah. Ya rada ngrugekno asline, tapi itu ya, tapi akhirnya itu tadi. Saya emang enggak tahu rasanya disentak bapak, dimarahi gak pernah. Akhirnya saya tiru. Ternyata ketika bapak sepuh ngendikan iku, aku mesti mati. Sing nerusno seneng Quran iku kowe. Ana proyek Quran sing rong tak lakoni, misale nerangno tafsir maknane Quran. Aku yakin sebenarnya sing iso iku kowe. Begitu juga saya mungkin nanti di anak saya. Ono proyek terus sesuatu yang mungkin saya tidak bisa, yang bisa anak saya. Ya entah apa nanti bentuknya, terserah Pangeran. Ora perlu aku sing marahi Pangeran ya, berarti terserah Pangeran. Malah repot nih, malah repot. Tapi kalau suwun lewat ngaji niki, ojo geman hubungan anak bapak liyane urusan tauhid. Mau lanjutan itu. Nak ben selamat dunia akhirat, latih واتبع ملة إبراهيم napa حنيفا. So واتبع ملة إبراهيم حنيفا. Wis jelas kita iku untuk syariat أن اتبع ملة إبراهيم napa حنيفا. Lah ملة Ibrahim ku nganggep anak iku aset napa tauhid. Disebut napa وجعلها كلمة باقية في عقبه. Jadi kalau nak manani وجعل lan gawe sapa Ibrahim ها ing kalimat tauhid digawe كلمة ing kalimat باقية ingkang abadi في عقبه ing dalam anak turune Ibrahim. Lah untungnya Allah nganggep anak turune Ibrahim mboten genetik. Genetik dan tidak genetik ku apikane Pangeran. Mulane ki sing ra gus-gus ora usah susah, somben tetep bapake sinten? Ibrahim. Iku berita gembira tenan kanggo wong sing ora anake napa kiai. Karman yo bapak Ibrahim, Karmen nggih napa Ibrahim, Kiai Haji alim alamah nggih sok ben Ibrahim. Mulane cara kula dadi Imam Ghazali ku yo rugi. Wis alime ngono, pertama pengumuman wong alim ngalamah mlebu swarga, Imam Ghazali mlebu. Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir mlebu swarga mlebu. Pengumuman kedua yang menyakitkan dan penggemarnya juga mlebu. Waduh. Tadi orang melok ngalim, tapi memang keputusannya Pangeran para penggemar ini di barengno sing di gemari. Ya wes, ya gelem nopo gelem ra gelem kudu nampa. Mulane cara kula, kula mbek Ruhin pinter, pinter Ruhin dene ra kangelan ngapal Bukhari, ngapal Muslim. Tapi nanti swargane padha. Mergo pengumuman pertama itu para ulama mlebu swarga. Bar iku para napa? Penggemar. Jadi kula sampean yo gledek lho, kowe. Ya sajane rada musibah kan asline kan. Ya tapi siku aturane Pangeran ya سمعنا napa? Ya piye. Mulane Kanjeng Nabi wong tope ngono bareng wong Arab kok ya Rasulullah. Jadi kan ini kisah nyata ini. Kanjeng Nabi pas khutbah, sebab itu hadis ini mutawatir. Dasar menguntungkan sing apal akeh, wah ya dasar menguntungkan sing apal napa? Jadi Nabi itu pas khutbah, Nabi itu sering cerita kiamat. Dasar orang Bedui. Ya Rasulullah, kok bakas-bakas kiamat? Kiamat piyambak niku kapan? Jadi kurang cangkem elek ngono. Nabi أعرض عنه, ndak jawab. Ketika أعرض itu ada sahabat yang menganalisis. لم يسمع. Beliau tidak dengar, sebab itu membiarkan. Sing sahabat liyane Sami'a wa kariha. Ya beliau dengar tapi tidak berkenan karena pas pas khutbah. Dasar wong Badui dibaleni meneh. Ya Rasulullah, matas saah. Kiamat itu kapan? Akhirnya sampai tiga kali Nabi akhirnya tangklet. Aina sa'il. Yang tanya siapa tadi? Ha ana ya Rasulullah, saya aja. Bedui. Terus Nabi ora goblok takok. Ma a'dadta. Lalu kamu takok kiamat itu persiapan mau apa ya? Ora dijawab kapan, tapi persiapan mau apa? Fa wallah ma a'dadtu laha kabira sholatin wala shadaqatin walakinni uhibbuka. Kulo persiapan kiamat ndak banyak ya Rasulullah. Salat nggih rapati akeh, poso rapati akeh, kulo seneng jenengan. Nabi ngendikan anta ma'aman ahbabta. Kowe padha karo sing kowe awor wong sing mbok seneng. Iku sahabat sak masjid sing mangkel paling disenengi wong iku. Gara-gara kata sahabat, kita-kita ini tidak pernah dengar hadis Nabi segembira hadis ini. Karena kita-kita tidak mungkin menyaingi amalnya Nabi. Tapi nanti dijamin bersama Nabi. Wes hadis didukung Quran. Itu faulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada'i was-solihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tapi ya mergo dzalikal fadlu minallah, iku murni rahmate Pangeran. Nek nuruti ngamal gak tok, paham ya? Nuruti ngamal boten apa tok. Dan ini penting. Karena tadi semuanya ini diikat kalimat tauhid. Kowe seneng Nabi mergo barokah kalimat tauhid. Dan hubungan kita mbek Nabi lancar sepanjang tauhid ini masih ada. Mulane ketika Nabi, syafaat saya bagi siapa saja yang melafatkan la ilaha illallah. Ujung-ujungnya juga karena kalimat. Nah, kalimat ini sudah dilafatkan oleh istri kita, oleh anak kita, oleh cucu kita. Tapi gara-gara mereka di bawah kita, mereka tidak spesial. Kon gawe kopi ora gelem ngamuk. Anak diundang ra moro ngamuk. Ini kan kurang ajar sekali. Bagaimana kalimat yang begitu spesial dia punya, gara-gara nyepelekno barang yang memang sepele kowe ngamuk dekne. Padahal dekne tetap di hal yang nopo spesial. Rupanya kalimat nopo tauhid. Iku tunggale ana wong nggawa emas akeh, kalunge emas, gelange emas, bareng mecahno gelas murah mbok amuk. Wong goblok. Angger sing pecah gak masih ra wis. Mestinya Anda melihat anak itu gitu, angger sing pecah gak tauhide ra ya wis. Mulai terima mecahno gelas keben. Biasa mawon. Jadi kalau saya bukan ujub menyeritakan keluarga saya, boten, ini adate Nabi kalau ngajari agama itu dimulai dari keluarga. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi yang terbaik dari kalian adalah yang cara mengelola keluarga secara baik. Difahami? Jadi kena jajan ning mall be anak utawa nyenengno anak. Iku aja krana kedonyan atau hadun nafsi, tapi hadiah untuk orang yang sudah ngelafal kalimat tauhid. Paham nggih? Mulane Ka'bah niku dihadiahi hadiah. Ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiah wal qalaid. Kenapa ada Idul Adha? Kenapa ada mayoran? Kabeh iku ngurmati kalimat nopo? Tauhid. Mulane nabi-nabi dhisik seneng mayoran, wong kafir sing atas nama pesta seks, pesta narkoba wae mayoran, mosok demi kalimat tauhid ora mayoran. Sebab iku ana adat mayoran. Bahkan adat mayoran itu dibarengno Ka'bah. Dadi ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiah. Hadiah hadiah. Mulane kula wingi haji niku selain bayar dam niku kurban. Kula wingi alhamdulillah kelar kurban teng Mekah. Perkara pikiran kula niku lafat hadi dijejero Ka'bah, mosok wis ning kene gak kurban. Terus kula cara nuruti dhuwit ra pati akeh. Akhirnya kula kurban. 250 dolar, bentuk piro? Pokoke untuk wedhus. Teng bank maksudnya kula nak liwat wedi jare akeh sing bulet teng mriku niku dadi wal hadiah. Mulane wong nak kezuhudin iku kecelakaan. Mergo ora tau mayoran, akhirnya anak mangan enak pertama dipakani wong kadang gak soleh. Akhirnya anak mengidolakno keluarga yang tidak soleh. Saya punya contoh ini dari kitab-kitab yang saya baca. Kenapa Nabi Isa dicoba Maidah? Nabi Isa terlalu khusyuk. Khusyuk apa? Mangan enak ra tau, nak turu bantalan watu. Pokoke ora tau enak. Hawariyin iku ya nurut, sawangane nurut, tapi ning ati wong kok ngono cah, pisan-pisan mayoran mosok ora tau. Dadi tenan akhirnya kecelakaan tenan. Nabi Isa itu dengan didikan jiwa itu gak tau nyongko. Nah, akhirnya kaumnya takok secara ekstrim. Hal yastathi'u rabbuka ayyunazzila alaina ma'idatan minas sama. Wong kok khusuke ngono, mbok sekali-kali mayoran, sing kok langit langsung kuwaget Nabi Isa. Waduh. Mergo wong ya butuh mayoran. Kaget akhirnya ngamuk, qala taqullaha in kuntum mu'minin. Kowe aja takok ngono, mayu Pangeran kok mbok takoki mampu ta ora gawe mayoran. Iki gara-gara kesuwen ra ono mayoran akhirnya malah takoki. Maidah artinya napa? Mayoran, hidang. Akhirnya kaum Hawariyin jawab. قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا. Mulane Kanjeng Nabi niku sering mayoran. Maksude niku ben ngurmati kalimat tauhid. Muga aja sampe wong soleh ngidolakno wong zalim sering enak-enak, sing wong soleh ora tau enak-enak. Lah wong Jawa salah kaprah, terus mayoran dibarengno resepsi, ngenteni ono resepsi, ngenteni khitanan. Lah akhirnya keribetan. Mayoran mayoran ae biasa, ora usah ngenteni khitanan. Misale gede dhuwit tuku wedhus sebelah wis mangan. Ora usah ngenteni khitanan, ora usah ngenteni napa? Resepsi. Keribetan napa? Lho nek kuat loro-lorone ora apa-apa. Kados Nabi Ibrahim kan ngoten nggih, wonten tamu malaikat langsung sebut di Qur'ane. فجاء بعجل حنيذ. Langsung di sebelah napa pedet. Iku mayoran ta ora? Mayoran. Jadi aja sampai دأب الصالحين watake wong soleh iku kalah enak ambek watake wong dolim. Kok wong soleh di kecenderungan seneng wong napa? Zalim. Ya aja terus, nak terus mari ati mati. Selain ra kuat maksudnya karuan ra kuat tuh karuan sebab ora karuan. Mau sampean roh, ben roh bahwa semua ini demi kalimat napa? Tauhid. Mulane mayoran dibakas jejer Ka'bah. Ngene iku جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. Terus ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. Mayorane wong Islam ndak ape apa oleh paling ben roh nak kabeh nikmat iki من الله. Yo kok kembaline إلى الله. Misalnya kowe mangan, wong Islam nak mangan ndak ape apa ben kuat ibadah. Ndak ape apa. Artinya kalau tauhid wis bener kok mangane ya ben kuat ibadah. Engko misalnya anak mbok jajakno seneng ben seneng ngaji. Ndak ape apa. Wong soleh orientasine ndak ape apa. Misalnya anak mbok jajakno seneng, engko ben seneng ngaji. Lha iku jenenge ولكن جهاد ونية. Ujung-ujunge niatem iki sing mengawal perilakune a. Nah, dadi mbok jajakno enak tapi niate ben seneng ngaji. Dadi kula suwun mulai saniki bojomu servis ben seneng ngaji. Lah wis kliwat yo, cara watakem kan wis. Nak bojo kula dereng kliwat, mulai pertama rabi tak ngandani. Piye wae aku sok ben nak anak, kowe langsung nomor 7, wis ra iso ditawar. Piye wae kayak anake wong iku anakku, wis ra iso mbok tawar. Tak tanam tenan. Endi ana cerita Nabi bakas bojo ora ono. Siti Hajar ngewangi bangun Ka'bah disebut Quran disebut Ismail tok tak bombardir wis pokoke ben dekne ora anak. Mandi nganti sakniki gak pede ngadepi anak wis. Angger lapor anak nakal dekne kecewa semeneng ae mesti dibela bapak dekne عين اليقين حق اليقين. عين اليقين حق اليقين. Dan yo ora tahu pancen, pokoke nak konflik be anak, aku yo ora salah benere pokoknya mesti bela anak saya. Ya mungkin saya terlalu, tapi itu daripada aku ora konsisten. Artinya cara teori militer, sekali saya teledor pisan kan, dekne pion gak mesti kan repot kan, itu kan merugikan saya. Jadi aku ora pokoke tetep lah, jadi aku tapi ojo tiru, paham iki cerita mawon iki cerita betapa fanatik saya pada anak. Kok kabeh nabi dongane apa فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب. Sing dijaluk tetep yuk turunan anak lanang. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. Jaluke anak turun sing soleh. Jarang nabi bakas bojo. Lah saiki kiai-kiai udah senengane kepen di bojo sing nurut. Lali gak nyebut kepen anak nurut lah, bojone nurut anak nakal-nakal. Mergo klirune senengane kok orientasine kepen di bojo nurut nyenengno wong lanang. Mboten ate kula donga dulu tenan. Pengen di anak sing nurut. Ya, misalnya di anak limo nurut mbek kowe, sak omah enam bojo sitok minoritas wedi ya nurut. Karena anak-anak limo nurut kowe bojo minoritas ya. Sak omah wong enam. Lah anak-anak 11 nurut kowe kabeh tambah minoritas kan. Tapi lho kula seneng lho mbek bojo kula. Cuma itu tadi sudah saya didik supaya anak itu nomor satu. Mergo anak niki sok ben sing ndongakno. Mulane ning hadis ora nyebut bojomu. إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح. Ora usah mbok takokno. Kok bojo ora dilebokno Gus? Ora usah takokno pokoke. Kula nate ditakoki santri. Gus kena apa ning hadis ora bakas bojo? Bojo iku ora ana cara Quran, sing ana iku anak. Maksudnya piye, Gus? Maksudnya kene goblok goblok tak terangno. Maksudnya ngene lho, misalnya kula mati, mati ti. Wis anak kula misalnya Hasan. Hasan kan ndongakno kula, berarti Hasan ndongakno wong tuane kan. Engko bojo kula mati, ya Hasan ndongakno ibuke kan. Paham nggih? Lho nggih, artine bojo tetep entuk, ora usah ngenteni bojo. Kula mati kan didongakno anak kan. Engko bojo kula mati, didongakno anak kan. Artinya bojoku entuk ya mergo pada akhirnya bojoku ibu kan, bagi anaknya kan ibu. Lah terus kowe kepengin misalnya ngene, Ruhin. Muga-muga ora kan, tapi misalnya Ruhin mati, arep-arep didongani bojone. Lah nek dirabi wong? Lho kan akeh kan rondo dirabi wong kan akeh. Engko bojone sing lanang mati neh, rabi meneh. Terus iku bojone sapa? Nah, anak ra iso selawase anake iku sirine kena Nabi ra nyebut bojo. Sing jamin nek ejek bojone sapa? Nah anak. Ya anaknya terus ila yaumil kiamah kan. Misalnya kayak mati, Ruhin arep-arep didongakno bojomu. Wong isih urip ae bojone sing dirabi wong. Lah ya pegatan nak terus dirabi wong. Pemene wis apa? Artinya umpama Nabi ngendikan au zaujatin sholihatin tad'ulah. Ijek bojo ta ora kan, paham ya? Lho kok berarti do iku do takut istri kata jamaah udah rahasia. Mboten niku tenan nggih, kula suwun tenan nggih. Dadi mulai ngaji niki latih. Anak kita ini sudah punya kalimat napa spesial. Rupane kalimat napa tauhid. Yang kalimat ini direwangi Allah ngutus Jibril, ngutus Kanjeng Nabi Muhammad, ngutus Mikail untuk kalimat tauhid. Dan kita mendapatkan ini secara gratis dari fitrahnya, gak melalui perang, gak melalui utusan Nabi macam-macam. Kok ora mbok hormati ku piye? Lucunya kita sering kecewa hal-hal sing hadzun nafsi. Misalnya anak bukan mijeti ra gelem terus kecewa. Wah, anak ra nurut wong tua, oh dasar anak nakal ngene-ngene. Iso ae cara Pangeran, oh wong tua goblok, barang ra penting sih dianggap penting. Lah Pangeran ngendikan ngono piye? Aku yakin Pangeran ning Aras ngendikane ngono. Oh, dasar orang tua bento, barang ra penting sih dianggap penting. Ayo nak Pangeran takokane ngono piye? Dan mungkin kan? Karena Allah ngekek hak cah cilik dolanan karwar rufi'al qalamu an salasin. Wong telu ora kena dihisab. Cah cilik nganti balig ayo jelas dijamin hukumnya Pangeran. Ora kena disalahno. Pangeran sing pangerane ra iso nyalahno perkarane dijamin. Cah cilik ra salat Pangeran nyalahno ta ora? Mboten kan? Cah cilik udo Pangeran nyalahno ta ora? Mboten kan? Kowe trimo bapake. Aku yakin, ngomong tak omongi ngono do guyon. Aku yakin Pangeran ning Aras ngendikane kowe wong tua goblok. Barang ra penting jadi dianggap apa? Penting. Wong sore Gus ra gelem wadus bocah kok cara Pangeran ora penting. Akhirnya mulai rubah. Bareng rubah sing anakku tetep ora nakal, anak jiran bedok koyo ora ngono. Pokoke iki ajaran iki tanamno sik. Tapi mulai do mikir, mulai populer aja jalur mulai populer. Tapi kalau tidak tahu apa orang-orang itu ngenyek saya apa setuju, tidak tahu. Tapi mulai jadi guyon, jogeman nyentak anak, cara Gus Pak mal, mari kualat. Aduh. Tapi wong tua aja nyentak anak, mari apa? Kualat. Jare Gus Pak, maksudnya apa ngenyek apa setuju ra roh. Tapi mulai mikir, yang jelas ketoke mulai dipikir. Tapi insya Allah suwe-suwe udah setuju. Insya Allah lama-lama ngerti bombardir terus ditutur-tutur. Suwe-suwe ra napa? Setuju. Nak kula setuju dini, kula pun setuju dini. Ke sarah kula nggih hadise gini kok anak soleh sing ndongakno para nabi nggih napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan napa fi aqibi. Mulane Nabi Isa iku ora iso afdal kaya Nabi Muhammad. Mergo boten gadah zuriyah, mergo boten gadah napa zuriyah. Jadi termasuk beja-bejane tiyang niku sing gadah napa zuriyah. Nah, soal sampean mikir engko nang dzurriyahe nakal-nakal ngene. Wis ta. Selagi ne ana kalimat tauhid ki coba kas nakal nemen-nemen. Semoga-moga disepuro Pangeran. Piye wae wong sing lafal tauhid duwe alasan disepuro Pangeran. Senajan to tau salah. Nah, kalau nggak percaya baca di kitab Tobaqatul Auliya yang dikarang Imam Sya'roni. Beliau kalau nafsirkan ayat ini begini yang sering sampean pakai tahlil. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Niku dawuh Hasan Asy-Syadzili nak nafsiri ngeten. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir e bidzalikal kalimat. Setelah kamu tahu la ilaha illallah, mintalah ampun karena kalimat itu. Karena siapapun yang melafatkan kalimat itu, mbok dosa kaya apa mungkin disepuro. Karena berarti dia gak musyrik. Beda ambek wong dosa gak duwe kalimat iku, neraka selawase lawas. Mergo innallaha la yaghfiru ayyushraka bi wa yaghfiru ma duna dzalik. Saya itu sampai nangis maca kitabnya. Jadi kula pahalani nggih oleh Hasan Sane. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika ay bitilkal kalimah. Artinya siapapun yang sudah kadung lafat la ilaha berhak disepuro. Buktine apa? Sing ra nglafatno iku ora iso disepuro kan karena dianggap syirik. Artinya kalimat itu wis dijaya, wis napa? Dijaya. Artinya anak anak selagi ini di tauhid kok salah-salah lah mungkin disepuro. Mergo barokah kalimat tauhid. Mergo sing ra iso disepuro sing duwe dosa syirik. Artinya sing lafal la ilaha illallah ora napa? Syirik. Mulane dari Hasan Syadzili wastaghfir li dzambika ay bitilkal kalimat. Paham ya? Bitilkal apa? Kalimat. Karena tanpa kalimat itu dosa kita tidak bisa nopo diam. Karena kita berarti di dosa nopo? Syirik. Artinya kena bayang anak putumu sebenarnya nakal-nakal koyo bapake, koyo bae misalnya kan berarti lah cung, pokoke kowe tak titipi kalimat nopo? Tauhid. Lah, liwat titipan kalimat iku wis iso disepuro. Mulane fata'ammal dzalik. Jadi Hasan Syadzili, maka harus kamu angen-angen ayat ini karena sak paket kan, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Eh, bitilkal kalimat. Mulane urutan tahlil hak jenis bener. Sebutnya urutan tahlil biasanya ngawiti tahlil fa'lam annahu la ilaha illallah. Mboten sing golek di sepuro bareng. Napa? Niku sing pokoknya intine niku biniyati taqarrub. Mari tahlil beda-beda. Kula nu tahlil ning Pasuruan yo ora paham. Tahlil ning Yogya ora paham, ning Rembang ora paham. Tiap kiai kok tahlile beda-beda, pebedarane alim apa piye yo ora roh. Lah, kaya la ilaha illallah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Nak teng daerah kula wa biha. Nak teng mriki wa 'alaiha. Nak teng Pati wa biha. Teng Rembang wa biha. Wonten kiai sing genane wa biha wa 'alaiha. Pas ana sing biha 'alaiha. Nak logikane nggih biha, tapi teng mriki 'alaiha ya. Sebagai kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats. Nah, teng mriki wonten sing wa biha nub'ats. Nah, kula mimpin tahlil ke wa biha ge nate, wa 'alaiha ge nate, wa 'alaiha wa biha ge nate lah. Iya. Yang seneng tak pimpin tahlil ora krana kula napa-napa, seneng cepete. Mun nggih mboten usah maca kata-kata, penting ikhlas warga mun mantep mek kula. Mun maca ping 7 mawon itu wis bar. Wah, cocok Gus, cepet. Wah, semua wong awam repot. Dilatih cepet, seneng cepet. Engko akhirnya ra eling Pangeran. Dilatih suwi gremeng, ya akhirnya ra eling Pangeran. Angel, atau wong awam wis kadung angel. Lah iya, nak dilatih suwi engko gremeng. Akhirnya gremengi kalimat tauhid yo elek. Dilatih cepet ora seneng kalimat tauhid, seneng cepet. Lah yo elek meneh. Oh, dasar wong ora iso bener. Wes wes. Likulli ummatin niku tetep kedhe saben-saben umat, ja'alna gawe sapa ingsun mansakan ing ibadah, bi fathis sin wa kasriha mansikan, syariatan tegese syariat, hum kang utawa wong akeh nasiku wong sing nglakoni ning syariat utawa ing mansak, amiluna tegese nglakoni kabeh bihi bil mansak. Kabeh umat itu tak gawe tatanan sing beda sing dadi aturan aturane. Fala yunazi'unaka mongko geman nentang sapa ngakeh ka ing sira. Yuradu den karsakno bi iklan dawuh la yunazi'unaka apa dawuh la tunazihum. Tegese aja nentang sira Muhammad hum ing kulla ummah fil amri ing dalam urusan apa wae. Nak teng mriki amri dzabihati tegese urusan sesembelian. Isqalu nalikane ngucap sapa wong akeh ma qatallah. Mau te perkara qatala kang mateni sapa Allahu Allah iku ahaqqul luwih berhak an ta'kulu yen mangan sira kabeh ing ma qatallah mimma dibanding perkara qataltum kang mateni sira kabeh, oleh kurang ajar. Dadi wong kafir ya cerdas-cerdas. Mat, nak wedhus mati sing mateni sapa, Mat? Allah. Nak ana wedhus mati langsung lho, sing mateni sapa, Mat? Allah. Agamamu aneh, Mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing dipateni lewat tangan manusa halal. Kudune sing mati langsung ku sing halal, mergo sentuhan Tuhan langsung ngono. Ora kacer ta. Eh, sing lah ya umpama logikane manusa iku kamu toleransi, logika itu kan masuk akal juga kan? Mergo sing dipateni Allah langsung kok haram, sing dipateni manusa halal. Iku aneh cara wong kafir napa? Aneh lah iya. Wis kacau. Mulane jare Kanjeng Nabi, jare Pangeran, ngendikane Pangeran, aja urusi mat cangkeme wong kafir gitu. Perkara wis kadang wong kafir nak ngomong nggih masuk akal lah, mulane ku digatekno cangkeme wong-wong iku. وادع lan aja-aja sira إلى ربك maring Pangeran sira أي إلى دينه tegese maring agamane Allah. إنك satemene sira iku على هدى ing atase petunjuk دين tegese agama مستقيم kang jejeg. وإن جادلوك lamun maidu sapa wong akeh ك ing sira في أمر الدين ing dalem urusan agama. فقل mongko ngucap sira الله ta Allah أعلم dat sing luwih pirsa ta sing pirsa بما kelawan apa wae تعملون kang lakoni sira kabeh. فيجازيكم mongko males sapa كم sira kabeh عليه ing atase ما تعملون. وهذا utawi iki iku قبل الأمر sedurunge den perintah بالقتال lan perang. الله ta Allah يحكم nguputungi sapa Allah بينكم. Allah sing gawe keputusan بينكم أيها المؤمنون والكافرون يوم القيامة ing dalem dina kiamat فيما ing dalem perkara كنتم kang ana sira kabeh. فيه ing dalem ayu تختلفون sira kabeh. بأن يقول gambare Arab yen to تختلفون kang sulaya sira kabeh. بأن يقول maknane ikhtilaf بأن يقول. Gambare arep yen to ngucap sapa كل saben-saben suwiji من الفريقين sanging kelompok loro خلاف قول الآخر kelawan bedane pengucapan sing liya. Pokoke wong khilaf ku sing penting asal beda. ألم تعلم ana ta ora ngerti sira الاستفهام فيه للتقرير kono temen hukum أن الله ing satemene wa taala يعلم pirsa sapa Allah. ما ing apa wae في السماء kang ing dalem langit والأرض lan bumi. إن ذلك satemene mengkon-mengkono kabeh. Kena apa Allah kok pirsa apa sing langit bumi, mergo sedurunge digawe wis ditulis ning Loh napa Mahfud.